Mari libur kemang. Sekarang arep menjelang M dina awak loro kabeh iki alat serbaguna. Bolo iki. Alat serbaguna iki tinggi krek-krek. Nek terus karung di kepala ini peredaran kurang lancar. Jadi kerok-kerok elek wong Cina aku enggak nggak duit. Maklum suwi ra kentu, ngene iki lek kentu itu merupakan juga olahraga ya, cah. Lek wong wis kena apa kuwi jenenge penyakit diabetes, jantung, ngono kuwi nek sik iso kentu kon kentu karena mungkin deteksi jantung. Itu yang utama. Nggih. Iki lek nggih lek nganu turu ngene. Biasane terjual iki nang ngen toko-toko abrakan lek nang Hong Kong toko abrak-abrakan koyo sisir, suri, terus pokoknya alat pijet ngono kuwi. Tapi kita wis rada longko. Biasane sing sik akeh nang kene yo daerah Samsuipo. Daerah Samsuipo mongko sentral. Pokoknya sing alat-alat tradisional nu mesti ada deh. Tapi iki lek kutuku campur alat alat bekam ko Cina. Langsung COD ko Cina. Online dubu. Ora di endos dubu. Anu, mromo-mromo ne aplikasi. Tapi kan liane Hong Kong Cina kan ra iso. Makau. Ra iso COD. Iyalah sebas gunya. Epek ra tau kentu ngene iki ya to. Awake loro kabeh ngene iki lek sering olahraga kan jenenge iwak kentu iki mong paling iki penak. Ngen puku barengan penak. Puku bareng penak. Awake loro kabeh. Krek-krek. Iki benar. Terus tapi harus kasih minyak ya. Nek ngen bulu-bulu sing enek kulite hanya di kepala. Nek ngen kepala kan enggak usah. Enggak usah. Oh iya, semua nukui balu kuciluk, saya nanti kuciluk aja sampai waras. Waras kumpulnya kita kandang.